ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalang buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Purnaraka Sura ing Cinandra kanthi kaya panjraing Puspita. Mataram, yuk, yuk. Wajib dadi murid ora kena jenenge rejeki yen lara ora tenan ora jam loro punjo 5 manut jamku. Nganggo leren sik ya, Truk? Heeh. Leren sik ya, Mas. Heeh. Wah, jan. Anu, Dik Sinta. Njajal dibaleni tanpa nganggo gamelan. Wajibe dadi murid. Heeh. Mo. Njajal. Yuk 1 2 3 4. Yuk. Wajibe dadi murid.
aja enak-enakan suwe-suwe mundhak bodho longa-longa kaya kebu bocah bodho sayen gedhe longa-longa kaya wajibe dadi murid lagu kuwawak. Ning yo sik penak yo Mas, sik penak lagu dolanan jaman biyen. Aku yen biyen semester 1 iki diajari ning mata kuliah tembang pakliran. Oh ngono. Heeh. Mata kuliah tembang pakliran yo klebu sakliyane tembang-tembang sing baku yo klebu dolanan-dolanan ngene iki. Heeh. Sarsur kulonan, wajibe dadi murid. Oh ya wong kabeh iki mawa werdi, mawa makna. Dadi wong biyen iki nek ngripta, nek ngarang lagu ki, nek ngarang tembang ora waton ngarang ning kabeh mesti mempunyai maksud dan tujuan. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa. Ayo ah. Iya. Sing baku ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak ya Dik Petro. Wah luar biasa acara pada malam hari ini. Terima kasih sungkem kula dumateng Bapak Asop, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Nganjuk ingkang sampun pitados dhateng kula anggen kula sak kanca Astabrata Group gelar kelir nggantung gong paring lelipur dumateng para warga masyarakat. Tur ngene iki sing disenengne ora mung warga internal SMA Negeri 1 Nganjuk ya Mas. Lebu masyarakat sekitar. Sing rindu wayangan. Lah iya. Wah, luar biasa. Mau sore wis diwiwiti adik-adik ekstrakurikuler karawitan. Ayo. Tabuhan, wingi latihan nggone dhewe. Wah, sore dinggo latihan nge-DM Instagramku. Mas, kepareng napa mboten latihan wonten sanggar monggo. Wong ya ekstrakurikuler karawitan biyen ya sing miwiti sing ngrintis ki ya aku. Oh ngono. Dadi wis kaya dudu wong liya. Oh ngono. Wah, luar biasa. Ayo. Ngiling-ngiling jaman sekolah biyen. Piye? Wah. Aku ki jane umpama ning kelas ki biyen ki ya ora pati pinter, ora kok ranking ngono jane ya ndak. Oh ngono. Ning umpama entuk penghargaan, aku ki penghargaan dispen terbanyak ya aku ki. Oh ngono. Upama acarane jam 1 awan, ngono ki isuk wis metu aku. Wis ngekekne surat dispen. Oh. Ngagem persiapan. Padahal acarane awan-awan. Kowe kuwi ning ya diimbangi kudu disumbutke tenan. Sing penting sembodo, ora masalah. Lah iya. Luar biasa. Iki mau jane wiwite rada sore ning gandeng situasi dan kondisi yo malih dadi kaya biasane. Oh, jane rencana wayangan ki wiwit jam 8 wis ndodok kotak. Oh, itu. Kanca-kanca sanggar iki wis tak omongi. Bare ora isuk. Jam 2:30 wis bar. Mergo jam 8 wis wiwit. Nah, gandeng wiwite jam 09.00. Nah. Ya ora sida. Lah iya, ora masalah. Wong ya setahun pisan. Ya, Lah iki request lakon pamundhutane ora kena dinyang. Kumbakarna gugur iki termasuk serial ana ing Brubuh Ngalengka. Oh ngono. Brubuh Ngalengka iki dadi ana serine, ya ta? Iki dijumuk seri sing Kumbakarna gugur. Gugure Kumbakarna ora mung bela ora mbelani kamurkane, ora mbelani sifat angkara murkane kakange ya kuwi si Dasamuka nanging
Mbelani bumi wutah darahe. Mergo ngrumangsani wujuding satriya, ya ta? Ki kudu mbelani negarane sak wanci-wanci ana musuh sing tumeka. Ngono ya, Truk? Nggih, Mas Gareng. Wah, luar biasa. Ndonga apa, Le, Gong? Kanggo ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk iki. Ayo muga-muga tambah kuncara Anjayeng Bawana. Apa neh umure wis 42 tahun. Wah, luar biasa. Upama wong nom 42 tahun ki wis umur. Wis padang pikire, ya toh? Cara-carane wong iki wis mateng-matenge menungso. Lah iya. Ya muga-muga tambah banyak prestasinya yang diraih siswa-siswi baik di bidang akademik maupun non akademik. Diselingi gending-gending. Lagu-lagu. Oke. Nah. Iki mumpung aku nggawa wiraswara loro. Lah iki. Nah, iki Mas Resa. Wah, iki aku pengen ngrungokne suarane, Mas. Wah. Wilujeng enjing Mas Resa. Nggih, enjing. Wah. Mas Resa napa Reza to? Sembarang pun. Wedah. Bawa Mas, monggo merdika. Merdika mawon. Pelok kenging slindro kenging bareng nggih, monggo nderek. Monggo. Bawa. Napa Pak Dalang kula bingung ya. Walah napa? Pun bebas mawon. Pelok nggih. Kenging barang monggo slindro nggih nyumanggaaken. Ya. Pengen ngrungokke suarane kok. Monggo Mas Reza. Nggih, kedap. Nggih. Hebat kuwi ya. Gegarane wong akrami Monggo. tutu bondo tutu rupa Gegarane wong akrami dudu bondo ning dudu rupa. Tapi among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen salah ora apa-apa. yen gampang luwe gampang yen angel ke tan kena ati numbas harta lho tresno iki ngono kuwi ora kena tinumbas harta. Luar biasa. Heeh. Dik Sinta. Miki Mas Deni. Nggih. Tibake napa? Monggo bebas, mardika ing penggalih. Monggo. Dadi ati nggih. Oke, karo jumeneng pelan-pelan ya. Oh nggih. Ya, yuk.
tembang punika nggih kula kintunaken dumateng para pamirsa ingkang memantau lumantar channel YouTube mugi dados kenging dados dampining saya. Nggih. Lanjut Dik Sin. Rina wangi dadi ati wong prasaja halus Garap sing nyemek-nyemek Mas Aryo. lahir ana batine matur nuwun dadi ati sampun katur. SMA Negeri 1. Heeh. Iki ana catatan-catatan titipan, heeh. Ya kuwi prestasi-prestasi yang telah ditorehkan. Apa wae ngantarane iki oke banget. Ya kuwi salah satune juara 3 Lomba LKTI tingkat SMA Kabupaten Nganjuk 2022. Juara 3 Lomba Fotografi Cagar Budaya. Terus juara 1 Gerak Jalan HUTRI 77 Putri. Oh, heeh. Ana meneh juara 1 Pawai Budaya HUTRI. Juara 3 Pencak Silat Porprov Jatim. Terus juara umum pencak silat Dandim Kap Nganjuk. Uga disusul meneh ana juara umum pencak silat Dandim Kap Kediri uga. Juara umum SMA 1. Sak banjure apa Mas Gareng? Iki Wushu Championship
se-Jawa Timur. Wah, juara 2 terus. Oh iya, Dilanjut. Juara 3 kejuaraan. Apa ki? Bridge. Waduh. Jawa Timur. Juara 1 kejuaraan Bridge Porkap Nganjuk 2022. Wis pokoke tak waca ngene wae. Juara 1 lomba rancang perkapalan di ITS. Wah, iki luar biasa. Juara 3 lomba rancang perkapalan di ITS tim 3. Tim 2 juara 2, nek tim 3 juara 3 tim 3. Juara 4 lomba Sodo nasional. Terus sing terakhir juara 2 lomba Sodo JPC Unesa. Wah. Sodo iki apa? Wah, luar biasa. Kuwi isih sebagian jane isih akeh. Prestasi-prestasi ini sing ditorehkan. Oh, aku percaya nek SMA 1 iki. Terus dan terus melakukan gebrakan khususnya pada dalam hal prestasi nih. Oh iya, hebat. Ayo Dik Niken iki mudak ngantuk. Ayo Dik Niken. Iki ana pamundhut saka Hong Kong. Hong Kong ya menyimak. Lumantar live streaming. Pamintaku, Dik. Nggih. Niki dibawani to? Nggih, bawa. Duduk mawon nggih, Mas. Oke, siap. Ngateke engko pas langgam. Ngono lho. Lah ya tukang sono protes. Kowe njaluk bagian ora? Aku ngerti rokokmu. Samsu Premium ya. Ayo dibawani, Dik. Nggih, pamintaku wis do asih to. Iya, pamintaku ya. Yuk. Oh, keduren to. Lang. Pamintaku. Duit saweran mau dikelumpukke, ya ta? Gek piknik bareng. Wis ora piknik. Tapi aku samar apa? Aku kelingan pengalaman sing wis-wis bar piknik iki terus corona lho. Lah ya bareng dieng kok sesuk langsung ditutup mergo corona. Nah, jan melas aku. Merongos 2 tahun. Iya. Ora apa-apa, lanjut. Aku ki ngerti nyapa kok piknik kok terus esuke corona. Penyebabnya apa? Sumbare cah-cah lho. Sumbare cah-cah. Nah pas di video kae ngevlog kae. Ayo to. Tanggapan terus tidak piknik, tanggapanmu sambatan ye. Wes esuke corona. Akhirnya tanggapan yo sambatan. Lah iya.
Yo lanjut. Datan kingkang cedhak tansah mulat sida asih Meng statuse sing bunang wis sego pecel. Ayo to. Heeh, sego pecel. Heeh. pindho mimi lan mintuna Sego pecel 20 yuta. ayo bareng kang masana tepi wajib sida asih Yuk ditibakne sak langgame dados. aku kang setya satuku wit biyen nganti saiki Katur ingkang saking Hong Kong ingkang taksih memantau ya. Lanjut.
Matur nuwun Dik Niken. Acarane HUT semasa iki heeh. Iki puncak ning masih belum selesai acara-acara dalam rangkaian HUT SMA Negeri 1. Heeh. Engko tanggal 9 jare ana donor darah. Urung tanggal 12 peresmian mau sing didhawuhke mau sore lumantar sambutan. Heeh. Ya kuwi yang akan diresmikan ingkang winengku kinurmatan Dr. Andes Arif Sulistiono MSI. Oh ngono. Ha nggih. 13 Januari uga ana jalan sehat. Wingi-wingi wis diadani lomba-lomba ya ta. Tiap yen aku pengalamanku tiap nalika ing semasa mbiyen. Kuwi tiap ekstrakurikuler kuwi ngadakake lomba. Oh ngono. Heeh. Dadi ben akeh. Oh iya. Ya, dilanjutke, heeh. Mbak Enggar, heeh. Jumeneng, Mbak. Heeh. Disepati ben rame. Yo,
titik. Nembang Pak Ikar, nembang. Nembang, Iki wis apa niki? oh, wis anu Mardika wae mau wis dipinangkani kabeh mau sore. Musik yo, ben nyambut gawe. Oke. Oh, iya. Anu, apa sing lagi anyar rungkat? Wadah, rungkat katut sak oyot-oyote. Lah nggih to. Ayo musik negara. Ayo, pembalung joget lo ya. Pembalung, biyen joget lho ning kene mos ora saiki. Iya. Iya. Rungkat. Ya. Maka Mas Tris ya. Maka rungkat bersama Bu Anistia Ayu Enggarsari. Nek ning kene ora. Bu Guru. Ketara. Nggih, oke siap Mas Tris. Ya. Maka tateke. Asik yo joget semayo. Masuk deh. Aku terlalu sayang, aku terlalu
jumeneng coba kaya ngopo. Oke, sepati kasih musik biar hebat. Yuk. Ayo weh. Oke, selamat pagi. Pagi Mas. Oke, nembang musik lagi, tarik lagi. Siap. Biar top. Kasih musik biar hebat. Ya. Apa kayak? Heeh, kelebus sapa sing mudeng dikancani. Dikancani ayo, dikancani sing mudeng. Ayo, Kelebus. Ayo kelebus. Heeh. Oke. Kelebus. Pesta. Wedhus. Ya. Nah, Nggih, wedhus. kelebus Mas Tris, sampun siap? Oke, tarik lagi, yo. Ya. Jogeti, ya. Wah.
Ayo serbek nyongon untuk nelakan yuk. Hei, Kumbuk Karno. Miyat langening kalang Iwana Glar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono kasare mangsa ketiga ing ana wanara dedeke babak karo aku iki sapa manggalaning prajurit wanara aku Narapati Sugriwa aku senopati negara Ngalengka kekasihku Raden Kumbakarna sugih kendel Bondowani kowe nyebratake para wanara nganti kendang kapracondang apa abamu Wedian serep nyawamu maju kepara ngarsa tak lokke sak dosamu geget siung pengapit bialiaran kowe ambruk tak
Kumbakarna ora kena sinangga enteng. Dadi atur sinuwun Rama Wijaya. Angin amidit milih